Wong nek wis ana guru mursyid, kon jange belajar apa? Kan tinggal manut gurumu. Lho iya toh? Sik belajar tarik napas, tahan. Oh wis karek manut ae lho kok ngelawan ae. Nek wis ana imame ya kon tinggal manut imame. Lah apa kon jange ngimami? Emang iso. Lah nek kon iso lapo kon bingung. Wong kon mrene ndolek ketenangan wis dikai tenang sing belajar aneh-aneh. Wong karek manut telek apike wis apa jare imam, apa jare guru mursyid. Barang yo guru mursyid gak gelem jelungkup yoan. Mangan daran sing apik. Nang dono guru mursyid guru ing jelungkup. Kecuali guru musyrik. Nah, nek guru musyrik kakean khodam-khodaman. Secara gak langsung kon gurumu wis kebejuk khodam, terus bijuki kon pisan. Mongko kon yo. Kapan jegurno nang khodam? Mari kon dijak nang lapangan Kodam Brawijaya pentunge ambek iku. Lho iya to, bau wedhe iku pentunge. Wong goblok. Wong karek manut ae wangel. Lho kene wis dinikmati. Ibaratnya gitu. Padha ambek sampean nang kiai. Itu guru mursyid. Nah, sampean kepengin iso dadi kaya kiai, ndak bisa. Nanti tunggu 550 tahun baru pergantian. 550 tahun ini gak dilu, Bu. Baru pergantian. Nah, itu kan belajar. Belajar untuk mengenal baru oleh wahyu. Ya. Nah, wahyu sono sing duwe belajar. Ya padha sampe jaman biyen, wahyu wis kena Nabi Muhammad kon kepengin dadi nabi ya ora iso. Baru mari nabi, mudhun maneh wis gak ono nabi. Ana guru mursyid, wis gak ono nabi. Dadi wong sing oleh wahyu wis dudu nabi maneh tapi guru mursyid. Sultan Wali, dudu Sultanul Karim lho. Sultan Wali yo. Nanti cek paham. Sesudahnya para nabi baru 550 tahun kamu belajar lah. Nanti ada penerusnya. Sesudah 550 tahun lagi baru belajar. Nah, saiki wayahe penagihan sesuai tagihan Sabda Palon ya gengo. Iku Sabda Palon nek biyen ya. Dia muksa dan sekarang lahir kembali melalui jasad yang berbeda. Mbok saiki nggawe jasate sapa? Nah, Subakir ya gitu, muksa dia menepati janjinya. Sing ngatur dalange dhewe. Wis mudeng ah. Ya ditagih ya dilunasi, ya ditagih dilunasi. Sing lunasi ya wonge dhewe, ya wonge dhewe-dhewe. Wis ah. Mangkane dalang iku kalah menang nyere. Yo. Mari disetel kalem, setel jungkel, setel nyonclong, setel kalem. Wis ngono. Bingung kabeh. Loh, iki ibaratnya Subakir muksa, ya. Sabda Palon muksa. Brawijaya muksa. Gajah Mada muksa, Kencana Wungu muksa. Muksa kabeh ana 1000 jiwa, ya. Dia nggak mungkin ke jiwa orang-orang sendiri-sendiri kan nggak mungkin. Karena orang pilihan tok sing dipilih. Satu raga, jiwa 1000 ini satu raga ini. Lah iki kan duwe karakter dhewe-dhewe perjalanane. Lah sing jalanno kan jiwa situ iki. Tak mudeng ae. Sat, oh iku mau. Ya Pak dia. Masa gak jelas Pak ya? Lah jelas Pak ya? Iki 1000 jiwa dadi situ.
nang satu raga. Iki ana sing tugase nagih, ana sing tugase wayahe nepati janjine, ana sing wayahe tugase ngatur perang, ana sing kan ana dhewe-dhewe. Lah nek wis dadi situ Naraga, otomatis kan wong situ iki. Tapi dengan peran beribu-ribu jiwa cerita. Oh ya gak mudeng. Oh ya wes. Makanya nek wong mbiyen-mbiyen, kenapa dia masih diarloki para leluhur dan menjalankan karmanya dia? Masih uripe soro gak iso soro. Masih uripe susah gak ngarah susah. Masih susah wis digawe seneng. Masih seneng digawe susah-susah. Wis sakarepe dalange. Ono yo tawasul nang Sesu Bakir. Wah. Dolek apa? Dolek demite Subakir. Jenenge jiwae wis sempuk, wis nang satu raga sing nang kono iku ganti demite. Bagi manusia-manusia serakah sing dolek iku mau lho barokah. Wong barokah didoleki. Tawasulo nama kami wali oleh karomah. Lah lapo karomah dikekno koni. Karomah itu bagi manusia yang bisa menyempurnakan dia. Baru kamu dapat karomahnya. Nah, kon gak iso nyempurnano kayak karomah, ono markona. Ngirimo donga. Lah wong kon demit kirim donga. Yo gak ngarep nyampe. Sing nyampe wong soleh. Makanya nang makam-makame wali, makam-makame saya, makame para pejuang satria-satria dulu ndak ada orangnya. Jiwanya sedang menempati satu raga sesuai panggilan kodrat. Dia nggak bisa kamu panggil, hanya panggilan kodrat yang bisa. Kehendak Allah. Nah ya, ono sing ritual ngundang Ratu Pantai Selatan gatel. Oh ngundang. Ratu Pantai Selatan ini gak iso kon undang. Nek Nyi Roro Kidule iso separuh wong separuh ulah. Sepudeng ah. Wis paham kabeh? Kencana Wungu wedok. Sekar Dadu wedok. Putri Cempo wedok. Ya padha bolek sempurna kabeh. Melok iki turunane, wah turunan tok gak duwe anune, gak duwe karomahe, gak kelokan karomahe. Akeh wong aku turunan yo, wingi turunane Majapahit yo. Ya oleh jenenge tok turunan, tapi dadi tumbal. Gak ono kalau cocok datang sendiri wong Jawa. Semua yang muksa itu ndak ada cocok-cocokan, itu semua kodrat panggilan. Yang dicari raga terpilih, bukan raga sembarangan. Yang terpilih bukan 5-10 orang atau 6, tapi 1 orang. Karena dia yang kuat melanjutkan karmanya para leluhur. Kau nak cocok-cocokan. Ya nek kathok dicocokno dhisik. Jiwa leluhur yang muksa bukan cocok-cocokan, tapi sesuai panggilan kodrat, kehendak Allah. Jadi raga pilihan itu raga satu, bukan banyak raga. Akeh wong turunan tapi gak kenal, gak kelokan pemahaman ilmune. Barane turunan asli ya mesti duwe simbol untuk mengenal. Ki lho aku anak raja. Nah, ojo ngaku anake Majapahit to, kon dadi pembantune kerajaan ngakune Majapahit. Lho kan macam-macam turunan Majapahit.
kamu Tra Raja apa Tra Pembantu atau Tra Adipati atau Tra Senopati kan ada. Nah, mentang-mentang dadi pembantune Majapahit, aku sih turunane Majapahit. Turunan pembantu Majapahit, jelasno pembantune. Aja ngomong turunan Majapahit tok ayo. Nah, turunannya raja pasti punya simbol lambang pengenal. Nah, raja dulu di masa kejayaan apa yang diandalkan. Nah, itu enggak bisa dibohongi. Ibaratnya dulu kerajaan Majapahit kena pagebluk, kelaparan ya. Terus semenjak digawekno pusaka Ompyang Jimbe, akhirnya Majapahit menemukan kemakmuran karena dijaga karo pusaka iku mau. Nah, iku akhirnya dadi pegangane Raja Brawijaya. Makanya sing diburu keris isok ngadeg dhewe ya keris Ompyang Jimbe. Wes, jelas ah. Pemerintah, pejabat doleki pusaka isok ngadeg dhewe doleki nang ndi? Mangkana nek wis asli Tra Raja pasti mempunyai pusaka Ompyang Jimbe, Kiai Ompyang Jimbe gawanan Pusupo. Karena itu pusaka untuk menanggulangi kelaparan. Akhirnya Majapahit menemukan kemakmuran yaiku gak sampai kelaparan. Iku sampai mati pun, sampai muksa pun dibawa kecuali penerusnya asli keturunannya baru dia punya. Makanya nek gak duwe pusaka Ompyang Jimbe asli yang dibuat dari batu meteor aja ating aku. Karena pusaka sekarang banyak yang basi meteor sama baja. Tapi nek asli Ompyang Jimbe terbuat dari batu meteor. Nyekel iku ngono ae. Energine wis merabawahi Nusantara. Makanya simbolnya pohon beringin itu pengayoman. Lah kanan kirine sing jarene toyol itu sebenarnya bukan toyol, itu pendeta yang berdoa untuk kemakmuran Majapahit. Ana sing ngarani toyol dasmu. Batal Ompyang Jimbe toyol kemeru. Itu pendeta yang dia bertapa di bawah pohon beringin untuk mendoakan kemakmuran Majapahit rakyatnya. Make wong duwe Ompyang Jimbe. Wah, tapi palsu kabeh. Karena Ompyang Jimbe sing asli. Nah, kenapa saya bilang Majapahit sudah mengenal Islam? Makanya sebelum Islam masuk, Majapahit sudah mengenal Islam. Cuma beda bahasa. Yang dimaksud Islam itu kan orang yang sudah mengenal Tuhannya. Monggo, Binara. Itu yang dimaksud Islam. Manusia yang sudah mengenal Tuhannya. Makanya sing asli rongkoe. Wah, kita tak jelas nomene ana wong gawe iki. Iki tak jelasno akhire akeh empu gadungan gawe. Sing asli rongkoe selupe teko emas. Emas 18 karat. Dan bahan besinya itu dari meteor full. Asli meteor, nggak ada bajai. Karena dia bukan kemplengan tapi pijatan, besutan tangan. Dibesut ini gawe ini, mari dibakar di perut. Mari iku pun nggak pakai air, gawe duwe. Ngedeme wis panas sih ambek itu.
Makanya bahannya kemerlap koyo meteor. Dan gagangnya pun gading ukiran masih original. Orang yang mempunyai amanah menjaga pusaka itu hanya turunannya, bukan di luar jalur. Iku nek saiki nek biyen ngono wahyu ke Prabon wis